sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Nuwun-nuwun kawula nuwun konjuk semulatur kagem para werda, para sepuh, adi sepuh dalah kesepuhan ugi para pepundhen ingkang tansah kinabekten, Bapak Haji Bunyai, Bapak Ustadz dalah Ustazah, ugi para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci wahyun ilahi ingkang kawula cadhong wawat-wawatipun saha ingkang kawula mulyaken, para pilenggah Bapak Ibu ingkang kawula hormati, bebondeling desa kinarya Songsong Agung ingkang darbi panguwasa saha ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih Nonenji Bapa Lurah dalah sak pamong prajanipun, sak lembaganipun, sak organisasinipun ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Langkung-langkung kagem jenipun Bapak Hajat Nonenji jenipun Bapak Hadisari dalah Ibu miwah keluarga ingkang bagyolan mulya, kadang besan ugi sedaya pangombyong ingkang kawula tresnani. Mboten supe kagem pinanganten sarimbit ingkang bagyolan mulya, ugi katur kagem para werda, kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Sepindah monggo tansah ngagengaken raos syukur kawula panjenengan sedaya wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Nonenggih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulin alhamdulillahirabbil alamin. Lan boten supe sholawat salamipun muga tansah konjuk atur kagem junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir hayat, nabi ingkang kawula tenggo-tenggo berkah pitulunganipun terutama benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan, sekaligus sugeng pepanggihan kalian kawula saking para kadang seniman seniwati New Arista Musik pidalem saking Laladan Gandul RT 3 RW sekawan desanipun Glempang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara ingkang dipun pangarsani wonten Mas Bagus Meung so kadheraken para kadang seniman seniwati 3 kanca estri ingkang kepareng ndherekaken marsawan kawula. Sepindah ngaturaken matur agung ing panuwun awit saking timbalipun jenipun Bapak Saring ingkang katemben netepi darmanipun sepuh nunenjeh malakranaken kang putra putri kinasih sawetawis wulan ingkang kapengker ingkang sampun lumampah wonten ing kalodhangan dalu punika siang menika kepareng dipun wontenaken resepsi. Bila saking menika kepareng kawula sak rencang saking pura kadang nyuarista ingkang kepareng ndherekaken adicara punika ingkang tinanggenah kepareng atur lipur
ing pangajab muga saged dados sukarna ing penggalih sedaya ing mangking kang kawula aturaken. Mila saking menika amrih kasembadyaning sedya monggo tansah manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi anglesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab Purwa Madiwasana awal dumugi akhiring manggi tansah mangya karharjan tanpa manggih alam satunggal punapa dinebihna rubeda liring sambikul amin amin ya rabbal alamin. Sepindah malih kanthi ngaturaken sugeng siang sugeng lelenggahan so sugeng amriksaning mangke lelepur saking para kadang New Arista musik Banjarnegara ingkang makarya sareng Nano audio saha wonten DWS Video